Bismillahirrahmanirrahim. Wahaka lan nyeritaaken sapa Asy-Syaikh Abdullah Al-Yafi'i, Syekh Abdullah Al-Yafi'i rahimahu, muga-muga melase ing Syekh Abdullah sapa Allah Gusti Allah fi kitabihi ing dalem kitabe Asy-Syaikh Abdullah Raudhur Yahin, rupane kitab Raudhur Yahin. Inahu taman satamene kelakuan iku kana ono iku fil umamil madiyah bi iku fil umami ing dalem pira-pira umat al madiyati kang wis liwat sapa malikun ratu tamaroda kang dlurung sapa malik ala rabbihi ing atase pangerane malik. Fawasahu maka merangi ing malik sapa al muslimuna pira-pira wong muslim. Fa akhaduhu maka nyekel sapa muslimun ing malik asiron ing dadi boyongan. Niki taksih nyeritakaken bab iman maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Artosipun kita sedaya ngaos bahwa wong kang iman maring Gusti Allah Subhanahu wa taala niku teng alam niki wonten tanda-tanda bahwa pangeran niku leres-leres Gusti Allah. Jadi wonten kejadian-kejadian yang ada di dunia ini yang membuktikan bahwa pangeran niku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku wonten tanda-tanda. Jadi tidak usah kita menunggu di akhirat. Jadi kita itu untuk mencari bahwa Allah Subhanahu wa taala itu adalah benar-benar Tuhan. Itu tidak usah menunggu di akhirat. Teng dunia niki nggih sampun saged kathah bukti berbagai bukti-bukti kejadian-kejadian ingkang wonten teng alam dunia sebagai dalil bahwa Gusti Allah Subhanahu wa taala niku pangeran kita sedaya. Maka teng mriki dipun terangaken wonten setunggalipun hikayah. Setunggalipun kisah ingkang dipun hikayahaken dipun kisahaken kali Asy-Syaikh Abdullah Al-Yafi'i teng salebetipun kitab Raudhur Yahin. Teng kitab niku wonten keterangan teng zaman umat-umat ingkang sampun lewat niki wonten raja ingkang boten ngakoni pangeran, boten purun nyembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, mengingkari kawontenanipun Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun tiang-tiang Islam niki mengadakan perang kali raja menika sing akhire rajane niku dicekel dadi tawanan. Ditawan karo wong Islam. Faqalu maka pada ngucap sapa al muslimuna bi ayi qotlatin kelawan endi-endine mateni naktuluhu mateni sapa kita ing malik. Akhiripun sesampunipun rajane niku ditangkap dadi tawanan, niki wong muslim pada ngendika, kepripun carane kula niki bisa mateni raja niki? Dengan cara apa kita membunuh
raja ini. Di rajane pan dipateni karo wong Islam. Maka pastama mangka dadi kumpul apa ra'yuhum pendapatnya muslimun ala ayaj'alu ing atase yen to ndadekaken sapa al muslimun lahu maring malik kumkuman ing drum aziman kang gedhe wa yaj'aluhu lan dadekaken sapa muslimun ing malik fihi ing dalam kumkum wa tawaqada wa tuwqida lan dan urubakan tahtahu ing dalam saing sore kumkum apa annaru geni. Arepun wong Islam niku duweni pendapat wis carane matane niku luru grem sing gedhe. Grem sing gedhe dasane banyu. Terus saing sore drum niku didongkone geni sing bulat-bulat. Rajane geburaken bae mono ning sadure drum. Engko nang mate. Ya karena saking rajane niki dianggap kafir harbi. Wong kafir kan pirang-pirang, ana kafir harbi, ana kafir dini, ana kafir mustakman. Kapan kafir dimi niki mboten asal dipateni. Kaya ning Indonesia niki senajan ana wonten tiyang non muslim niki haram dipateni niki haram. Masalahnya apa statusnya niku sanes kafir harbi. Nah kapan kafir harbi niku wong kafir sing merangi wong Islam niku arane kafir harbi. Dan niku angsal dipateni karena hukumnya hukum berperang. Tapi kalau orang kafir atau orang non muslim ikang wonten teng Indonesia niki mboten angsal dipateni, mboten halal. Di Islam garis keras kadang ngebom gereja, alasannya orang kafir halal darahnya. Kadang sing edan manding wong Islame dhewe kudu pateni. Pada bae Islame dipateni, alasannya wong Islam tapi kaya wong kafir. Niki arane Islam garis keras, niki mboten leres. Tapi jelas ning Indonesia niki non muslim dan muslim niki damai. Di bawah negara kesatuan Republik Indonesia, maka mboten angsal dipun perangi, iki mboten angsal. Nah iki berarti lagi ceritanya masalah wong kafir harbi. Rajane niki berarti raja sing kafir harbi, kafir sing merangi wong muslim. Wala yaqtuluhu lan ora bakal mateni sapa muslimun ing malik hatta yudhiku singgo yen to nicipaken sapa muslimun ing malik ta'mal adzabi ing rasane siksa. Dadi wong Islam ning kana niki luru cara sing mateni niku carane ada siksaan lebih dahulu. Wong mati kapan sisa disit kan larane por-poran gitu. Tapi wong pateni pedhong, dia mati ora kerasa. Tapi wong karena wong Islam sing ning kene kepengin rajane mati tapi carane disiksa disit. Maka carane apa? Digodhog ning drum sing gedhe. Fa'alu makang lakoni sapa muslimuna dzalika ing mengkono-mengkono yaj'alu lahu kumkuman bihi kelawan malik faja alama katumandang sapa malik iku yatku undang-undang sapa malik alih atau ing pira-pira pangarana malik wahidan ing siji bada wahidin ing dalam sawise siji. Akhirnya wong muslim niku gawe dream temenan rajane danjengaken ning dream tubung niku. Ara rajane niki sesampune pun topo. Niki undang-undang pangerane. Pangerane kan dudu Gusti Allah. Pangerane kan pirang-pirang. Arane wong musyrik. Arane pirang dudung siji-siji.
Pangaran dudang siji jaluk to tulung. Pangaran yung jaluk tulung, yung lagi digodhog, yung jaluk dislametaken. Ora nulungi maneh, dundang pangaran siji maneh. Sampai pirang-pirang pangeran dundange kabeh. Ya pangeran jarane raja kuwe. Sing intine pangeran saliyane Gusti Allah. Nah niki berarti kan cerita niki jelas kangge mbuktikaken bahwa pangeran niku ingkang wonten namung Gusti Allah. Nah niki dicoba undang-undang saliyane Gusti Allah. Niki slamet apa ora? Ya fulanu he fulan. Inama angin mesti inama kuntu. Angin mestina ono sapa ingsun. Iku buduka nyembah sapa ingsun ing sira. Angkitne nyelametaken sira ing angkitne mangka nyelametaken sira ing ingsun. Mima saking perkara ana kang utawi ingsun iku fihi ing dalem. Sampai rajana niku ngucap, tuh pangeran, kulo niki nyembah sampean, tak sembah nemen-nemen, ana Unggonaga disembah, ana Srengenge disembah, ana Baya Putih disembah, ana Putri Ayu nemen disembah. Lah barang lagi disiksa dajengaken ning grem, niki tudang siji. Udah naga kemana? Kenyong nyembah sampean. Nyong lagi disiksa, keselamatakan aku. Baik, tundangi siji-siji. Maka fala maro'a, maka dalam sumangsana ningali sapa Malik al-alihata ing pira-pira pangeran iku latahni ora nyukupi sapa alihah an usaking Malik sayan ing suwiji-wiji rafa'a maka ngangkat sapa Malik roksahu ing sirai Malik ila sama'i maring langit wa qala lan ngucap sapa Malik la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah. Nah sawise pangaran dudang siji lah kasih nulungi, ora teka-teka acan. Ulah nagane ya beli teka, Baya Putih ya beli teka. Akhirnya raja sing lagi disiksa niku wau ngangkat ndase. Ndangak maring langit karo ngucap la ilaha illallah. Ngucap mukhlishon wa da'a lan donga sapa Malik mukhlishon hale wong kang ikhlas. Sawise maca la ilaha illallah kelawan ikhlas dheweke maca doa supaya napa diselamatkan saking godhogane ning banyune kuwau. Maka fasoba maka ngesoaken sapa Allahu Gusti Allah fasoba maka ngesoaken sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé Malik mak sabamain ing sok-sokane banyu minasama isaking langit faat mongko nyirep sapa Allah tilkan naro ing mengkono-mengkono geni. Lah sesampune doa niki Gusti Allah Subhanahu wa taala langsung nurunaken banyu sing deres saking langit sehingga genine niku mati. Genine ing sore drun niku mati. Niku sawise doa maring padahal apa? Doane wong sing mbeka iman. Berarti kan mbeka iman langsung doa, langsung dijawab.
Lah mestine kapan nyung sampean kabeh sing imane wis lawas. Imane wis lawas. Ya agar bener-bener ikhlas, ya dijabah karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masalah palaka donga ditolak. Donga niku boten wonten doa ingkang dipun tolak. Doa niku diijabah kabeh. Namun dongane niku ikhlas. Diijabah kabeh. Lah kan donga sing ditolak. Boten wonten. Aku satu ketika pun-pune astajib lakum. Donga sira kabeh ing ingsun Allah bakal ngijabahi maring sira kabeh. Iki mboten wonten doa ditolak niku mboten wonten. Wa apa maning donga sing apik, donga sing ora apik. Wae ora ditolak. Sampeyan dongaken mung liya, dongakane ora apik. Niku anjur. Niku anjur. Tembus mriku. Lah kok teng sesampune sampeyan dongaken ora apik karo wong liya. Kok dideleng. Yen lamun sing didongakaken ora apik ora salah. Kuwi kok dongane balike marang sampeyan. Apa nggih? Kok masa urung ora melarat to. Kadang-kadang ya Bu. Hah? Diteni muga-muga melarat to. Nggih. Lah niki dongane meluncur, kan donga mboten sae ngene apa mboten? Meluncur. Ditima karo Gusti Allah. Itulah yana donga tulisannya muga-muga melarat. Deleng oke wong sing donga kena salah apa ora? Nggih. Lala mon ora salah, sing melarat sampean. Balik maring awake. Doa itu ketika sudah diluncurkan, itu bagaikan peluru kendali. Hati-hati kali doa. Doa sing apik-apik wae. Lha dadi wong kae seneng Rasulullah. Saumpamane sampean dagang, ka jaman kecap dagang ae ora payu. Aja ngecap ae. Ora payu temenan salah bahasa. Sampun Rasulullah. Dagang orang payu ya alhamdulillah, bukan kuasuk payu. Alhamdulillah barangnya butuh, bukan kuasuk payu. Ayo kan buat daripada colong. Ya daripada dagangan dicolong sebenarnya orang payu bisa didol maning. Berarti disyukuri, gitu apa mboten? Atus niku. Bab kapan kertegan yang ate, pengucapan yang ilat, niku meluncur, niku bagaikan peluru kendali. Bab sampean ke wong Islam. Ya sing digawe Islam ndo wingi ben langsung meluncur. Nanti doa niku diijabah kabeh. Tapi kan sing nentukaken waktu Gusti Allah. Ngene apa mboten? Gusti Allah gadah wekdal. Pan ijabahe kapan? Niki gadah wekdal. Ya panjenengan ibaratnya kan njaluk duit karo wong bawa ngetempo. Wis ngomong ngarep padha bawa panen. Kowe beraya ku. Ini tempo berarti. Lo kan ana wong njaluk duit nebrak-nebrak ya lakau. Kan nyilih duit ing kaca yang kok, Mas. Panadol. Apa disit kadung panjang sama taksi ini. Ya lumrah. Ana waktune kabeh. Dia mboten. Dadi aja sampe kadang-kadang ngomong kaya nyung ndonga kok, urunge beli mempan. Kok beli mempan temenan. Ini apa mboten? Sampun kados. Donga-donga dewek kena kasih perintah barang. Orang oleh ngomong dewek orang mempan. Akhirnya apa ditarik mana? Ditarik mana? Kali doa mantap. Sekali berdoa mantap. Bahwa berdoa kula niki bener-bener panjaluk marang pangeran. Doa wis meluncur. Wis gareng ngenteni bae. Karek ngenteni. Lah saiki tole rugine apa sih doa? Ini apa mboten? Donga rugine apa bayarnya ora? Apa-apa ya ora? Tapi kadang-kadang ana wong doa menyesal. Kan heran. Akale berdoa dewek karepe dewek menyesal. Bisa nyong doa ora diwewe. Nah, berarti kan wong donga dewek menyesal. Nah, ini ora diwen temenan gara-gara ana omongan ora diwe.
Lah niki akhlake wong doa maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Dadi insyaallah wong pengen sukses niku kados niku Dr. Musa. Wong pengen urip sukses, urip bahagia. Niki doa asik temenan. Terus wis kapan wis doa sing mantep. Aja digedut-gedut dewe. Ditarik-tarik dewe. Ora mempan-mempan mon. Apa kayong Rasulullah. Boten angsal, kadang-kadang sing hebat nemen nyalah nak kiai. Bukan kiai mana, duduk tua. Beli mumpan kiai ne. Kenapa boten? Lah kadang-kadang sampai nyalah anak kuburan ya. Siara-siara dawa, sing perantaya laka. Nung kan siara Sunan Gunung Sate, muga-muga nyung dagangan laris. Barang mana ora laris, sahrullah. Sunan Gunung Sate ora mempan salah kados. Kenapa boten? Boten angsal. Boten angsal ngucap kados niku. Takun sing hebat nang ndi sing hebat kadang-kadang kaya Nur sing hebat kok boten angsal, wali hebat kabeh. Nggih, boten angsal ngucap kados niku. Angger ana wong kasiarah ning makom wali, tole balik ngucape kaya kuwi. Ki engko sampean siaruh ngendi bae, ora bakal dibae. Kamu nggih. Siaruh ning ngendi bae ora bakal dibae. Ditutup. Langsung ditutup. Nah, Jakarta percuma. Teka-teka mene-mene. Kok balik gendeng, semua wis ya kuwe. Waline ngerti kabeh. Bisa gendengan tampane ku apa? Kowe kaya kowe. Ngerti, sudah ngomong jadi telepon, sampe mau kali jaga. Udah sini ditelepon. Siapa sih? Orang usah kowe tak apa. Paling-paling kayak ngomong gendeng kadung balik. Marne Sunan Ampel, ya Sunan Ampel kandhane gua apa wis bisa gendengan. Ngerti. Nggih, dadi mboten angsal kados niku. Sing mantep. Masalah kapan di ijabah itu urusane Gusti Allah. Napa mboten? Urusane Allah kang mari. Wajaat lan teko apa rihun angin. Fahtamalat mongko nggawa apa rih tilkal kumkuma ing dalikal kumkuma ing mengkono-mengkono dru. Waja'alat lan tumandang apa rih iku taduru mubeng apa rih bihi kelawan kumkum baina samai ing dalam antara langit wal ardi lan bumi. Wa hala utai malik iku yaqulu ngucap sapa malik la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah. La sasampune wonten banyu sing nyirep gede niki angin teka. Angin teka langsung nyamber grime disamber karo angin. Digawa karo angin mubeng-mubeng dhuwur nemen. Leak rajane karo ngucap la ilaha illallah terus ning drime kuwe. Mabur drime mabur karo angin. Ana ajaib nemen, napa mboten? Ajaib nemen. Kan berarti tanda-tanda alam wonten bahwa leres-leres wong iman niku kedah maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaane, saiki ana apa ora kan niku. Ora kota guyon, saiki si ana apa beli. Nggih, saiki si ana apa beli. Mulane wajar wong imane wong gemiyan nek karo imane wong saiki ya hebat imane wong gemiyan. Soalnya kapan imane wong gemiyan niku ning dunia niku memang kathah tanda-tanda kebesaran Allah ditampakkan. Apa maning waktu zamane wis taksih wonten nabi
Kan mujizat katun. Ini mboten. Nah, mujizat katun. Saya sahabat karomae katun. Dan di zaman saniki orang bertanya, mana tanda-tanda kebesaran Allah? Tanda-tanda bahwa Allah niku leres-leres pangeran ingkang hak kula imani. Niku tanda-tandanya apa? Ini apa mboten? Tanda-tandanya apa? Ayane kan biasa-biasa wae. Deleng yae ya pada karo wong biasa, ini apa mboten? Lah maka keimanane wong saniki niki pancen cobaane luwih gede daripada wong ya. Cobaane luwih gede daripada wong ya. Masalah apa? Mujizat ya wis ora ana, karomai para wali ya ora patia katon, keajaiban alam ya kaya-kaya biasa-biasa. Apa mana ngumus pada sekolah umum, fisika. Wah pelajaran fisika kan apa bae munine faktor alam. Ngono mboten. Gempa bumi ya munine faktor alam. Banjir ya munine faktor alam. Faktor alam kabeh. Faktor alam kabeh. Lah ini yang membuat seolah-olah kekuasaan Allah tidak ada. Ini karena pengaruh apa? Pengaruh materialisme. Materialisme itu membuat bahwa segala sesuatu itu muncul dari mekanisme alamiah. Mulanya wong ateis niki menggunakan teori Darwin. Teorinya Darwin. Arane teori apa? Teori evolusi. Nah niki Darwin, niki lagi jalan-jalan, Pak. Jalan-jalan. Nah, barang jalan-jalan, niku anak ketek. Anak ketek. Keteknya didelok, niku anak buntutan. Anak buntutan. Lah sesampune niku Darwin marani maning. Buntute laka. Keteknya buntute laka. Akhirnya Darwin ngomong, berarti wong asalnya ketek. Wong asalnya ketek. Kenyataannya apa? Ketek lagi wingi anak buntute, tapi barang yang nilai maning buntute laka. Akhirnya apa Darwin ngomongnya monine wong asalnya ketek. Paham nggih? Lah padahal buntute laka kan kok buntute lagi kene gudik apa ya ora ngerti kok. Ngene apa mboten? Kene gudik akhirnya ucul loh. Tapi jare Darwin monine buktikaken bahwa wong asalnya ketek, nyatane ketek asalnya buntute bisa hilang. Kenyataane teori gue dipakta kena ketek saiki buntute hilang apa ora? Ora. Mun kedak sabu umur 50 tahunan buntute bae. Itu kan teori Darwin ora bener. Ini apa mboten? Mboten bener. Lah sesabune diteorikan kados niku, oh berarti ketika manusia itu berasal dari kera, ini berarti manusia itu terjadi dengan dirinya sendiri tanpa diciptakan oleh Tuhan. Muncul secara alam. Kamu muncul secara alam. Terus dibahas wong dibahas, alam dibahas. Arana teori kosmos. Ning teori kosmos niku dipun terangaken alam niku jarane asale kabut. Kabut yang menggumpal. Sawise kabute menggumpal, munyung banter nemen. So semunyong ana sing pada mletek. Mletek wong kabut sing ngumpal sing gedhe lendarane matahari. Sing mletek ana sing arane bumi, ana sing arane Mars, ana sing arane Jupiter, ana sing arane Pluto, arane planet.
Akhirnya apa? Jari teori kosmos ngomong bahwa terjadinya alam itu pun tidak ada campur tangan Tuhan, tapi jadi dewa. Kamu nggih? Kamu napa betul? Nah saniki dites bener apa beli? Bener apa beli? Mboten bener. Lamun alam kuwi dadi dhewek niku mboten bener. Mboten bener. Masalah apa? Siji, kapan alam dadi dhewek? Kene ngapa injerone alam bisa teratur nemen? Ana wong lanang, ana wong wadon. Ini apa mboten? Ana peteng, ana padang. Ana awan, ana bengi. Lah kene berarti ana sing ngatur wong kaya kowe ta. Agar munila kasing ngatur, ta semrawu tuh. Bisa ana wong dasa ula, ngene apa mboten? Semrawu tuh, bisa ana wong dasa ula. Nggih. Nyatanya bisa teratur nemen alam wujudnya teratur. Berarti kan nggak bisa ketika alam ini teratur kemudian dikatakan alam terjadi dengan dirinya sendiri. Pasti ada pengatur, ada pembuat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah kenapa keajaiban atau tanda-tanda pun kekuasaan pun Allah ingkang dadi dalil bahwa Gusti Allah niku pangeran kang hak, sebab manungsa niku ning jaman saniki keranjingan materialisme. Kanjingan materialisme. Wong kapan wis kanjingan materialisme, weruh keajaiban, ya monine ora ajaib. Ini apa mboten? Monine ora ajaib. Padahal sebenarnya ajaib, sebenarnya ajaib. Tapi karena wis kanjingan materialisme, akhirnya monine ora ajaib. Jadi bukan berarti tanda-tanda kekuasaan Allah pada di zaman akhir ini itu tidak tampak, tetap tampak. Mung nafsirane beda maneh. Karena wis keranjingan materialisme. Kamu nggih. Faqad zabat humaka balangaken apa nar ing pumpung ila kaumin maring kaum layak buduna kang ora pada nyembah sapa kaum Allah ing Gusti Allah aja wa jalla. Wa wa halu ta malik iku yaqulu ngucap sapa malik la ilaha illallah ing kalimat la ilaha illallah. Fastakhrajuhu maka ngetoaken sapa kaum ing malik. Akhire angine niku balangaken rajane niku wau. Tibakaken hubung-hubungan ditibakaken pas karo suatu kaum sing ora nyembah karo Gusti Allah. Masyarakat sing kafir tibakaken niku. Lah rajane niku sing ngucap la ilaha illallah. Tibakaken tapi sing ngucap la ilaha illallah. Akhirnya masyarakat teng mriku ngetokaken dijunjung rajane dijunjung sing kering. Dijunjung lajeng kaum niku ngucap ngomong wae haka silaka sira wa hala utawi wa qululan ngucap sapa kaum wae haka silaka sira ma utawi apa iku laka kedua sira sampean cilaka awani-wanine ngucap la ilaha illallah nikana wong nyong ora ngakoni Gusti Allah laka sampean tekani masyarakat kene kang ngucape la ilaha illallah. Repakola maka ngucap sapa malik ana utawi ingsun iku malik Bani Fulan rajane Bani Fulan ana ono iku min amre saking perkara ingsun wa khobari lan khobar ingsun iku kaita
apa kaita mengkene wa kaita lan mengkene wa qasolan nyeritaken sapa Malik alaihi ngatasé kaum al kisota ing kisah fa amanu mangka padha iman sapa kaum. Akhirnya rajane niku jawab, aku ke raja. Terus raja niku cerita awal sampai akhir. Awal sampai akhir cerita wau bahwa aku ke disiksa karo wong Islam, aku dajengaken negeri tumpung geni. Aku ngundang pangeran saliyane Allah la kasih nulunge. Sawise maca la ilaha illallah yung donga aku dislametaken. Disiram udan, anak angin, nyung dibalangaken meneh, nyung selamat. Akhirnya sesampunipun cerita kados niku, masyarakat teng mriku ingkang wonten nyembah maring Allah niki pada iman kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan niki saking kisah niki berarti apa? Laras-laras dadi dalil bahwa pangeran ingkang hak dipun sembah inggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa hakalan wa hukiya lan den critakaken aidun hale maneh fihi ing dalem kitab Raudhur Rayaahin Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi saking Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi qala dawuh sapa Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi sami'tu ngrungu sapa ingsun bibadil asari ing dalam pira-pira sebagiane dawuh sahabat anaman ing satemene wong qala kang ngucap sapa man la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah sab'ina kelawan pitung puluh sab'ina alfa marotin kelawan 70.000 ambalan kanat mongko ono apa la ilaha illallah lahu kedue man iku fidaan dadi tebusan minan nari saking neraka. Niki Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi niki ngendika kula niki krungu ana sebagiane dawuh para sahabat. Para sahabat iku ngendika satemene wong sing maca la ilaha illallah kaping 70.000 niki bisa dadi tebusan saking neraka diwaca ping 70.000. Mulane budaya Nahdlatul Ulama ana mitung dina wong kastinggal niku ana 70 dina. Lah pitung dina ke tujuan apa? Supaya sing mati niku sing sadina ditahlile 10.000. Wong kan akeh sing tahlil 200. Kan maca 50 be 10.000. Nggih, lah pitung dina 70.000. Niku tujuane nganakaken pitung dina. Sing ora percaya ya ora apa-apa. Tapi wong anu tak kudu percaya, nggih. Wong anu kudu percaya. Lah niki dalile sih wong sing ngucap la ilaha illallah kaping 70.000 niku bisa dadi tebusan saking neraka. Lah maka mumpung isih urip niki umpul-umpul la ilaha illallah. Umpul-umpul kamu nggih. Eta bisa oleh 70.000 kumpulna. Niki ngrasakane ki benjang menawi sampean niki ninggal. Arane gawak pesel
Sampeyan dagang pe takone besel lho. Wong urip takone besel. Wong mati ya kudunane besel. Besel apa? Maca la ilaha illallah kaping 70.000. Mending nah dosane akeh ya mendinge lah pokoke. Arane ana besel sih ya. Wong arane besel kan mending dipacok-pacok ora kerasa wong ana besel. Nggih. Padha bae kaya wong uripe wis maca la ilaha illallah kaping 70.000. Nek kuburan disiksa ya mending ora pati alara. Karena apa? Anak besel. Dangsul. Sing bagus sadina supaya oleh 1000. Sadina bisa oleh 1000. Maka fa'amil tu maka nglakoni sapa ingsun ala zalika ing atas mengkono-mengkono sab'ina alfa marah. Rojaan krana ngarep-ngarep barokatul wadi ing barokah janji. Akhirnya kula niki nglakoni ngarep-arep oleh barokah janjine ku janji sing maca lelo kaping 70.000 pan slametaken saking neraka. Iki dilakoni temenan karo Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi. Dene iki wong kuna sakrungune dilakoni. Wong kuna krungu dilakoni, krungu dilakoni. Pak amil tu mangka nglakoni sapa ingsun minha saking la ilaha illallah li ahli krana keluarga ingsun. Wa amil tu nglakoni sapa ingsun minha saking la ilaha illallah amalan ing pira-pira amal iddakhortuha kang nyimpen sapa ingsun amal li nafsi krana awak ingsun. Ulung lakonane nyung ping pindho malah. Lah setunggal nyung lakone panggo keluarga aku. Berarti kanggo wong liya. Nomor loro gua awake dewa. Nomor loro gua awake dewa. Nebuse awake dewa, ya nebuse wong liya keluargane. Dilakoni. Wa kana lan ono iku idzaka ing dalem kono-kono amil tu ya bitu nginep ma'ana sartane ingsun sapa sabun bocah to yuqalu kang den ucapaken apa ana usata menasyab iku ya kasaku dan buka fi badil auqati ing dalam pira-pira waktu apa bil janati swarga wanari lan neraka. Lan nalikane kula niki wis nglakoni pragat niki ana bocah nom nginep ning omahe aku. Sing domongaken bocah nom kuwi duwe keramat. Keramate niku jarane bisa weruh surga, weruh neraka. Dadi ngerti nasibe wong mati. Kayak wong mati kae di kuburan gue disiksa apa ora di kuburan kepenak apa ora bakalnya maju surga apa maju neraka itu ngomongkan bocah sing nginep gue jarene duwe keramat kayak gue bisa ngawurwe nasibe wong mati. Wakanat lan ono sopal jamaatu jamaah iku taro ningali sapa jamaah lahum maring syab fadlan ing kautamaan ala sihorina sini ing atase silike umur syab. Bahkan masyarakat itu melihat keutamaan kelebihan pada pemuda itu sing umure sinom tapi pentol bisa weruh barang sing gaib sampai masalah kuburan be ngerti. Hebat-hebatnya dukun kan paling weruh setan karo siluman ya. Lah dia bisa weruh nasibe wong mati, bisa weruh ning neraka sapa bae, ning surga sapa bae, bisa weruh. Padahal sino karomai berarti luar biasa. Tapi kan Abi Zaid Al-Bustami kan lah kok tau jarek ae ble.
Jare masyarakat. Akhirnya apa? Wong arane jare, ya kepengene buktikaken. Kenapa mboten? Patak buktikeun aja jare masyarakat munena bocah ya pentol. Wong mati ning kuburan kepenak apa ora bisa ngerti. Kita patak jajage, patak jajal. Arane wong penasaran. Aja jare-jare tok. Wa kana lan ana iku fi qalbi dalam ati ingsun minusaking sab apa sayun suwi-wiji. Lah atine kula, atine Syekh Abi Zaid Al-Bustami Al-Qurtubi niki wonten sesuatu ganjalan. Artinya penasaran. Bener apa beli iki ya? Bener apa beli iki bocah pentol, pantak tas. Kenapa mboten? Pantak tas. Patapako mangka nocoke opoan istadaana yen to ngundang ing kita ngundang ing ingsun sapa badul ikhwane sebagane pira-pira kanca ila mansilihi maring umahe badul ikhwan panah wono mangko tuwe kita iku natawalu merkola sapa kita ato ama ing panganan wasabulan utawi bocah nom iku ma'ana sartane kita. Lah kebeneran ning bengi kowe ana tangga slametan. Syekh Zaid Al-Qurtubi tundang. Ya manakah tak slametan menyo. Lah bocah nom sing namu kowe melu dijak yo melu mana yo. Melu slametan mangan enak. Lah bareng lagi mangan enak, bareng-bareng nggih. Soha itu madakan sohan jerit sapa sab sohatan kelawan jerit mungkarotan kang den ingkari. Bukan jerit sing ora karu-karuan. Lah gimana enak jerit bocah nom kuwe kaya wong kesurupan. Nggih, sing kabaraken jare duwe krama. Wastama'alan dadi kumpul sapa sab binafsihi ing dalam awak dheweke sab wa wahala utawi sab iku yaqulu ngucap sapa sab ya ami he paman ingsun hadhihi umi utawi iki ibu ingsun iku finnari ing dalam neraka juritan apa tu pamanku tu sedulurku ke wong wadon ki sing lagi dislamete ke ning neraka. Lho kuburan lagi disiksa. Juru-juru. Lah kaya ibaratnya sampean wong tuane mati tole anak kaya wong tunggal apa. Ki wong sing mati ke ning neraka ki ya. Kono digebukin kuburan. Juru-juru itu janom kuwe. Akhirnya kan kiainya kan penasaran no. Kiai siapa mau? Abi Zaid Al-Qurtubi itu bocah kesurupan, bocah gendeng, apa tamenan? Ini boten? Tamenan apa ora dia? Pantak tas ya. Ya bocah gurung-gurung kayak temenan apa? Gawe-gawe. Lang atasnya pripun? Wa huwa halau tawisab iku yasihu. Bengok sapa sab bisiahin kelawan bengokan adimin kang gede laya suku kang ora mang bisa min sapa man wong sami ahu kang rungu sapa man ing sab anu satemene sab iku an amrin saking perkara la bocah nom kun juru sing rosan sing lamun sing rowakan iki mesti iki bocah lagi terjadi sesuatu. Bener-bener ceritanya kan luar biasa. Karo jerit-jerit, nang neraka, nang kuburan disiksa, jerit-jerit. Itu seolah-olah tidak dibuat-buat. Akhirnya apa? Falama ro'a itu. Maka di dalam semasa ni ngali sobeng sunma ing perkara bihi kelawan sab minal insi aziz saking
gumregah kultu maka ngucap sapa ingsun fi nafsi ing dalem ati ingsun. Maka nalikane aku berarti Syekh Abi Zaid Al-Qurtubi weruh bocah kowe wis ora karu-karuan. Ya. Aku duwe krentek ning ati. Aku duwe krentek apa? Pan ngetes bener beli ke bocah. Al yauma dalam saiki dino ajrobu nyoba sapa ingsun sidqahu ing temene sab. Yen dinakiyake aku panjajal ke bocah ke bener temenan apa ora? Duwe keramat bisa ngawurwe surga neraka, bisa ngawurwe alam kubur. Wong sing kana siksa, sing kepenak sapa, sing ora kepenak sapa. Falhamani maka paring ilhami ingsun sapa Gusti Allah asabina ing 70 alfan sabuna. Walam yatla lan ora ningali ala zalika atas mengkono sabina alfan sabahatun siji ilallah wanging Gusti Allah. Are Gusti Allah nain ilham ya Syekh Abi Zaid ya lamun sampean kepengin nacake bocah piye ki nganggone apa wiridane sampeyan sing rupa wacan kalimah la ilaha illallah ping 70.000. Paham nggih? Sebab wacane sampeyan sing wone 70.000 kuwe iku sing ngerti Gusti Allah to lakonane. Wong liya ora ana sing ngerti. Fakultu maka ngucap sapa ingsun fi nafsi dalem awak ingsun al asar utawi asar dawe sahabat iku hakun hak walladzina lan utai wong akeh rawahu kang padang riwayataken ing asar iku sadiquna temen kabeh. Akhir aku keng rendeg ning ati dawe sahabat kuwi bener sing riwayataken dawe sahabat ya wong sing jujur kabeh bahwa wacan la ilaha illallah 70.000 bisa dadi tebusan sing neraka. Sing ngomong sahabat, lo kan ora bener, mesti bener. Akhirnya apa? Allahumma du Gusti Allah inna sab'ina satamana 70 apane alfan abune. Iku fida hadil mar'ati tebusane iki wong wadon am hadasabi utawa iki bocah nom famastamtu maka ora sampurna akan ingsun al khotiro ing krentek fi nafsi ing dalem ati ingsun ila angkola angyon tengucap sapa sab ya ami he paman ingsun elingah ya utawi mar'ah iku ukhrijat dan to'aken sapa mar'ah alhamdulillah. Akhirnya apa? Saya bisa niki ngucap omongane dawe sahabat bener, riwayat-riwayatnya ya mesti bener. Duh Gusti dadekaken wacane kula la ilaha illallah kaping 70.000 niki nggo nebuse wong wadon sing jarene dikabaraken karo bocah nom niki lagi disiksa ning kuburan. Ngomong nggih. Lah durung fragat ngomong bocah nome langsung bekar. Pamanku alhamdulillah wong wadone wis tokaken sing neraka, siksane liran. Berarti iku bocah bener. Nalika nyung rentek lelo tak gak kena bareng wong wadon. Ya, bocah kan langsung ngomongnya bocah wis dientak wong wadon wis ditas saking neraka sing siksa kubur. Berarti bocah nom niki omongane bener. Lah niki wacan la ilaha illallah luar biasa. Maka jadi itu imanakum anyar-anyare iman sira kabeh biqauli la ilaha illallah kelawan pausan
la ilaha illallah. Dan nyari terus imane kelawan macan la ilaha illallah. Enggak bisa 70.000. Insyaallah bisa dadosaken kita sedaya selamat teng dunya, selamat teng alam kubur, selamat teng akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Makaten pangosan dalu menika mugi-mugi dipun paringi manfaat kali Allah Subhanahu wa taala. Dan ya Allah wa yakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.